Kambang? Nggih. Oke, slendro pelok. Slendro. Oke, ya. Wah. Wis iki lho, wis ora balekke kok niki ya, Kak. Nggih. Nah iya. Apa ora balekke? Ayo, ngono ular kambang coba kayak ngapa? Ayo ular kambang. Kowe dadi ulare kok. Ular. Iku ular jedung. Mengke nyawere mengke nggih Pak nggih. Nggih, kowe enek dhewe. Mun. Ular kambang. Mangga ular kambang diaturke ya kaya ngapa suarane niken. Ayo, ayo. Aku pilek marai pirang-pirang dina iki kok. Mula kok tenanu kok suarane kaya rada. Lah iya. Ngantek 3 tahun kok ora mari-mari. Mangga Pilek gawan bayi. anu. Cek. Ular kambang sak titae. Ken, Dalem. angger sing nembang awakmu, Nggih. sing gender iki mesti nek ninteng ki urut kae. Nang nong nang ning nong nang nong ning nong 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 ning ngono kuwi. Iya. Nek nintingi kowe ngono. Itu namanya peduli biar tidak salah. Peduli urut dadi nadane iki tek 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 tap tap tap. Nah aku gak dibanterne kaya nintingi sinden budek ya. Iya. Kuwi jane asli pengen foto karo kowe kan sing gender kuwi. Kok baru lek rampang gen foto karo awakmu ya. Oh nggih nggih. Nek repot ben diwakili Pak di Kamerun ya. Ayo. Wah enek foto wakil. Lah iya ta. Lona Lona Sai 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 katase jalan lillah mas kowe ketang rayangnya kawe Yo yo ya. Segaan galuh-galuh kok jatuh. Janji sabar lan ora kesusut sawahe jembar-jembar tarine lemu-lemu tumrap wanita sejati yo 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 matur nuwun ingkang paring bebungah kala wau. Nggih, saking nuwun. Saking Pak Peci. Kok lek pas disawer ngono koyo kudu Mugi joget ya. Ya kose ya. Kabeh nek wektune. Ya iya, yo. Ya kan? Pilek, Mas. Heeh, flu aku. Lho kok nggih sami niki. Ketularan gondor. Lah iya. Sampai 50 Kula tahun. ket wau anu klilipen. Ah iya. Ngono. Ora klilipun aku ngedepi kok. Ya. Janara kenang uga No. Oh iya. Oh ayo.
Hebat wis. Kowe nimbali adikku wedok wis ora muspro klasik ya oke.